Tekan ngroto dhuwur kono lawas. Turun sawah, sawah dulu ku ya. Iki lho. Kuwi gotong, Met. Sumben wae, Met. Sing gotong iki sing pundak-pundakane. Ah ya lek golekne ring rijekan cendake. Nah, halah. Wong Wahyu ku lek ya kok kene gorek ya. Lah ya kena gane kaya ngene kok. Iku kepepet makan lagi. Ngene nek ora kepepet makan ya ora. Berarti kan dhisik iki luar bae. Iki lho iki kan dulure sebat, bapak dulure sebat iki nek tuwa dhewe. Oh, tak kira uluran. Lah nek wis sing ngono kaya ngene prayo tuwa nek ngene. Iya. Helah. Lepek dah. Wis ora kena lek man. Ya. Jadi gedang. Temu. Remuk. Kabeh.
Wih. Wis. Oh lho nek rene. Negor rek kita. Wih. Iki ndak rene. Oh iya. Jadi gleng apa? Dia yang kono leren ngenteni ngono karepe. Besarnya apik ora ini? Enggak kene. Ini ya gede gilane. Ben ae kok kuwi mangan ben ae. Semono kuwi lho gotong wol. Kaya man. Ning kene do apa iki bolong nih. Meter sik wae. Meter wae nek. Ken Oi. Ayo nih bolong ka. Ndak cilik-cilik ngono kuwi ndak apik. kuwi ae cek gabeng dhuwure. Wis guan ngono sisane men. Iki ketua ngayune iki. Sing ngono iki. Corah ngantek bingung. Corah. Kakek corah kena dirah jepit.
Bolong kabeh mbok rasa. Nek bolong mbok wis Met. Blok. Ora kanggo iki. Belum potong. Pokoke ora kanggo, Lek. Pokoke kanggo. Ndak sing cilik-cilik. Sing cilik kuwi wae. Ndak kanggo. Kuwi ra kanggo lek manisan. Iki motong kene nes dindaki sik. Iya. Kayu bolong ngene iki gur cocokne nek nggo aban. Angel malah. Ora payu. Ora sing ngene cocok. Saya payu lho. Kurang kok. Dua tadi. Enggak itu jenang tak syukur ora. Potongan kene biasa Mas. Syukur kawani ya. Kawani. Kaya ki yo, Lek Man. Langsung bunga po. Ya kok lah kono kok yo gantongi saya dhuwur rek Met nggo Met. Temancep nggon pring kuwi rek lho. Yes, Bu. Ora gede Lek Man. Awas. Yalah ndak nguyuh kemucur kaya ngono. Nek bolong mbak wis kan? Wis kemucur kok. Ajaib.
kena baban. Kau ukur le mandian. Yo, jago. Nah, kayak gini nih. Đó đồ vuông. Nyolot wae ora apa-apa. Sing gede dhewe we. Apa ben ketok no. Nek gowo. Sing bianter mlakune iki. Ki sing utut daan. Ger. Sedot yang terus.